Peh sepurane ya bolo, aku ndak ngerti iki mlebu dusun ngendi, sing pasti iki sik mlebu Kecamatan Sendang. Wah, aspale apik dalane kene iki, wis dicor mening. Iki pemandangane ya apik, ndak kalah mening karo sing video-video sebelumnya. Sampeyan tak jak rene lewat HP ae ya, sampeyan iso ndelok dhewe kondisine dalan ning dhuwur daerah Sendang iki piye. Wis ngene iki lah. Oh, apik jalan pemandangane. Jan kaya ndak ning Tulungagung lho lek sampeyan urung tau rene iki. Aku sawi ndak tau gawe konten ning daerah kene. Ya jajal iki mah aku nekat pokok melu dalan ngono ae. Dalan munggah ngono wis. Mbuh iki teko ngendi. Kuwi dalan pemandangane ndak umum. Iki pemukiman warga ya wis mepet-mepet ngene iki. Sebagian omah nek sene ngisor, nek sene dhuwur. Ya bisa sampean lihat pohon kayak ketoke urip ning kene iki ya apa enak ayem adoh kok kota ya adoh kene jauh dari kota dadi iso koyo healing setiap hari ngono lho bolo. Koyo ngene iki omahe ya tingkat wah indah luar biasa iki jan koyo ndak ning Tulungagung lho bolo padahal iki ya ning daerah Sendang. Oh iya kayak ngono paling enak pemandangannya nek ngarep iki. Wah, koyo ngono lho bolo. Jan sahdu. Kis mulai hawane mulai adem bolo teko kene iki. Wis rada cas-cas. Mbuh mergo mendung apa piye iki.